Sari tumonton ringsang dwija kadya kewarjiwa kagagasing tias tahake wraning karyanira datan hantuk samyomyat rengganing prabata roning kadhep kumlap kadhe pangawining dwija lunging gadhong malengkung kadhe ubeng marutamanda Adiku diadiku kang dak tresnani Sukasrana apa kakange mantri mbok yo aja adoh-adoh kelawan pun kakang lumaing bumi kurping langit iki ora ana kang tak tresnani lair tumusing batin kejaba mung adhiku lanang ya gini kok emoh cedhak kelawan pun kakang mereka kakange mantri ora suwe meneh kowe arep suwita ratu wis rawungmu karo wong dhuwur-dhuwur karo wong pangkat-pangkat tok iya nadyan to srawung kelawan nayaka negara pangembating praja nanging renasa gotang lamun topun kakang ora sesandingan kelawan sira yayi ora kakang wis cukup ngono wae aku mengko nek kakange mantri wis tekan kutha aku mah nyedak kakange mantri engko aku ndak nyuda kawi bebawanmu engko ngono di iya wis aku engko tak ning ngadoh wae engko nek kakange mantri nemu sampe kala apa wae kowe nyeluk nyebut jenenge adimu Sukasrana ya kakange mantri iya ya dia mungguh sejatine ananipun kakang kepengin suwita praja kejaba kepengin ngudhokake guna kabisan kukunjuk ana ing nusa bangsa Maespati kejaba saka iku uga legetaning penggalihipun kakang kepengin urip iki piguna tumraping bebrayan gedhe luwih-luwih ajiwa satriya kaya pun kakang kudu tansah melu urun-urun lan nguyung-nguyung nyengkuyung melu memayu hayuning bawana iya kakange mantri aku ramaido kakange mantri mung aku tak meling karo kakange mantri ya iya piye kowe mengko nek wis suwita ning praja dadi piyayi kakange mantri aja ming golek kabagian lair ngono iya
Merga apa Kakang isining rina wengi ning jagat jana loka iki sejatine kabeh mau mung netepi dharma. Iya. Ngene ya Kang, punjering kabagyan iku siji kuwi wong sing tekun marang panembah. Angka loro wong sing tansah golek kawruh kanggo tuntunaning urip. Iya. Sabanjure wong sing tansah urip saimbang lan salaras. Uga wong kang tansah labuh menyang bebrayan lan kulawarga. Ya wong kang pinter srawung lan wong kang urip ngirit nanging ora cethil. Sabanjure wong kang duwe kekayuan luhur nanging sabar tumuli linambaran eling marang wekasane urip ya Kakange mantri. Mula kang saka kuwi aku nyuwun kanthi banget mengko sak mangsa-mangsa Kakange mantri wis entuk nur buating sing gawe jagat. Kakange mantri dadi priyayi luhur, kowe aja lali karo jejering uripmu. Kakange mantri lali karo aku ya ora apa-apa ning Kakange mantri aja lali karo jejering uripmu ya Kakang. Adikku kaya disendal-sendal atiku. Ora ngira babar pisan semono jroning pangrasamu Sukasrana. Yen pancen mangkono sowang-sowangan ya Di. Iya Kakange mantri, ora liwat aku mung nderekke raharja lan aku nyuwun karo sing reksa urip iki muga-muga Kakange mantri tansah jaya ing saparan-paran ya Kakange mantri.
besok kapan gonmu prapto wah meskaraning pun Kakang Dewi wong ayu. Citrawati Citrawati mara kakitolen pun Kakang Nimas welas omreng wa mami babar pisan ora ana gethek cacate. Turutana brantaning sun Prabu Darma Wasisa. Citrawati kayung yon esamira oh kanyuwun ingkang ana tambuh ana ingkang ora ana takokno. Njaluka mudhune lintang rembulan. Darma Wasisa tetungguling para ratu ora orane dadi nimbok ratu sinengkakake jejer lenggahipun Kakang sinungga sungga wong sak negara manuta wong ayu. Citrawati muga Somya pratangga winduwian amun-amun lir gumampang maletik mancolot putus sing sewangulun satosa wateknya ilang kumat ono kelari rawan wah reca manik jati ning alam kang tinuting jagat toga teja mantri kula wonten pangandika ing ngadhawuh bilung dalem kowe minggat rono lho mboten teng mriki mawon. wah ana wong lagi ngengleng bingleng lelampung
nggonku tansah gawang-gawang. Nggonku tansah batin kelawan putri Magoda Yayi Dewi Citrawati kok Ngun. Upama mbok sawang aku iki kurangane nggon apa kok? Ing atase tetungguling para raja Nerpati ewadene mung kepengin gayuh putri negara Magoda. Magoda kuwi negara cilik bebasan mung sak iyuping payung. Kula nuwun sewu perkawis putri menika mesthenipun kedah dipun penggalih ingkang kandhi wening. Kula mboten maiben senajan paduka sinuwun Prabu Darma Wasesa menika dados tetungguling para raja sewu negari, namung tiyang bebojoan menika mesthenipun lambaranipun mesti kedah katresnan ngaten. Ora, yen perkara kuwi aku wis ngerti, aku wis dong. Nanging katuranggane Citrawati ku upama dadi garwane Prabu Darma Wasesa kuwi piye kok? Menawi saking petang kula ingkang nami tiyang estri menika wonten pinten-pinten katurangganipun. Dados kula nuwun sewu paduka menika Nalendra menawi badhe mundhut garwa kedah dipun pilah lan dipun pilih. Upamane babagan apa kok? Ngaten. Wanita menika wonten ingkang pawakanipun pisang suluh. Gedang suluh piye? Pawakanipun cilik ramping praupanipun ketingal ototipun ingkang semu ijo kulitipun kuning mripatipun nego. Niku sok nuwuhake rasa welas asih. Yen wong wadon pawakan gedang suluh kuwi kok nggih. Lajeng wonten malih tiyang estri menika pawakanipun Wulandadari. Wulandadari piye? Wulandadari menika pawakanipun sedengan. Praupanipun semunar menika praupanipun menika nuwun sewu bunder mangken. Lah alisipun menika ketel, kulitipun kuning, rambutipun cemeng ngemus. Dhuwuripun menika sak nginggiling tungkak. Menika kawis tinggal merit ngaten. Ngono kok. Kuwi ya klebu apik. Nggih sae. Lah lajeng wonten malih pawakan wanita menika Semanggawaru. Semanggawaru piye kok? Semanggawaru menika pawakanipun utawi saliranipun inggil dhuwur. Bangkekanipun ramping, payudaranipun padhet tur isi. Citrawati weruhku ya ngono kuwi kok nggih. Ampun kaya bojone Bilung niku. Bojone Bilung piye? Niku pawakane Durgasari. Durgasari kuwi piye? Durgasari niku tiyang estri pawakanipun pendek gedhe, bangkekane biasa. Ning sikile kandel sisih. Nuwun sewu, kulitipun sawo mateng lah, rambutipun tipis, pucukipun rada abang. Niku wong males keset nyambut gawe tur wani kalih wong lanang. Prok watu ndasmu kowe. Saka petungmu sing jeneng Dewi Citrawati putri Magoda piye kok? Sarwa-sarwi menawi dipun priksani wiwit saking pucaking rambut ngantos jempoling suku menika mboten wonten cacatipun. Menika estu namung kula nuwun sewu. Senajan to ayunipun menika sundul langit menapa sekinten nuwun sewu Dewi Citrawati menika purun nglanggati sedya paduka. Ora gelem dasare apa? Nampik Prabu Darma Wasesa golek sing rega pira kok? Perkawisipun mboten namung ngaten nanging kinten kula dereng wonten tuwuhing raos katresnan wonten raosipun Dewi Citrawati awit
sang kesemaning ayu Dewi Citrawati menika sakmangke dados rebatan. Tegesipun kathah ingkang sami ngayunaken. Lah mestinipun rahning boten namung setunggal kalih para raja ingkang sami ngayunaken Sang Kusuma Dewi Citrawati. Mila piyambakipun inggih tansah nimbang-nimbang lan maliti sinten badhe jodhonipun lan kakung ingkang saged dados pengayomanipun Dewi Citrawati kula wau. Saka penemu piye? Menawi saking pamanggih kula sampun sumengka dipun timbang lan dipun penggalih. Aku duwe piranti raja sewu negara dadi tetelu aku kabeh. Yen ora kena tak jaluk sronaris sepira banggane negara Magoda, negara ingkang mung sak iyuping payung kok. Nggih. Kula nuwun sewu sampun nyepelekaken dhateng negari sanes. Menawi tiyang bebojoan menika dasaripun lajeng mawi srana rebatan mekaten menika tuwuhipun ing bencang namung badhe ngganggu dhateng kamardikaning asanes. Kula mboten cocok, kula mboten condong, kula mboten matuk. Sisan gawe mumpung negara Magoda ora tentrem kaya saiki iki. Arep tak gawe supaya saya kisruh. Lah niku. Men. Nah. Mulu. Eleke. Kokok. Gajah larsi obarong. Toto. Tak kebungi negara Magoda kok. Monggo mawon. Pasewakan puspiting udyonom yang panjrah
Perdata Pitana nihan kramani dening ngaunirat awak tarumuhun warah ringhayu telas tama pageh mangomagama tekeri kang amadya mantri tumut ingkang werdine menika lampahing tiyang dados pangarsa negari sariranipun piyambak kedah dipun wucal ing kautaman langkung rumiyin malawi sampun kandel panembahe utama tumindake yekti para penggede sanesipun badhe tumut hanengging kang cinarita jroning projeng Maespati wastane negari ageng dasar agung projeng kang ayem saknyatane ayem krana kaprabawan ingkang ngasta makutha songsong paprentahan hanenggih ingkang ajejuluk Sang Maha Prabu Sri Harjuna Sasrabau nyata lamun ratu pepakuning bumi king tansah budi murih harja jejeking pernatan marmanggung jinunjung derajate tiase maweh arum saking budi palamarta kinacek samining ratu lamun ginunggung wiyaring jajan luhuring keprabon saratri datanana pedhote pinunggal kang hawi carita nuju miyos tinangkil mungguing siti luhur bali rungga sinten ingkang mungguing ayun tuhu menika sang tuanggana para senopati ingkang dumadi saking nalendra tetelukan Raden Muskeladuk yuswa nyambel wijen rikmane parandene kawis tingal cakrak nenggih menika ta warnane Sang Adipati Kalingga Prana sentosa dada baune pantes pamunta dadi tuangganing para kadang nerpati tetelukan datan kantun kang mabukuh mungguing ngarsanata godhek wok simbar jojo nenggih warangkana teng Maespati Kyai Patih Harya Surata Rep sidhem permanem datanana sabawaning walang alisik dadi mangkono panglucitaning kalih sang nata lamun to kabar baring lisan Rijeng nayakane ingrat Kota
manugrahen lan siswanto sakutra ta